Syukur alhamdulillah wa syukurillah, sugeng dalu Mas Joklitik Jokluthuk. Dawa sugeng dalu, Mak Jange. Aduh, nggih kabaripun kok kirang sehat. Alhamdulillah, niki wau pun bar suntik terus bablas ngriki. Wah, ngoten nggih. Janipun nggih pengen mboten dugi. Ning krana kula sampun Sago. Nyawiji nek sago mboten, wong jenenge kadang niku tekaning lara, tekaning sehat mboten wonten ingkang ngertos. Nggih. Kula sak gaduh-gaduhipun kula tetep sowan ngriki ing Mangayu Bagya haulipun yang juga. Nggih. Pangapunten, Mas Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kula derek panjenengan. Tur nggih tetep nuhoni mas kula si Arif. Nggih. Nyatanipun jenengan kadosnya kirang istirahat. Kula kedah istirahat janipun. Nggih. Ning karena malam hari ini kula kangen kalih Piyayi Samben, mula kula tetep bidal wonten ngriki, insyaallah rawuhipun para-para piyayi agung, para tamu undangan dan masyarakat Samben membawa berkah dan barokah, ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Amin. Iki. Amin. Mula manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Niki mula alhamdulillah semangat kula niku karena masyarakat dalu niki leh gumolong nyawiji guyub rukun, Mas. Sing rawuh mboten ngumungaken Kesamben, mboten ngumungaken Jawa Timur, ning Saestu. Jawa Tengah, Jakarta komplit. Alhamdulillah, berbineka tunggal Ika. ika, berbeda-beda tetap satu, Satu. jua. Nggih. Pak Arif mau, Mas Arif paring dawuh. Nggih. Iki ku Jo Klitik rada lara. Sing teko Jo Kluthuk tok, aku mak tratap nek Jo Kluthuk tok apa iso omong cah kae. Tur melih. Ning kene mesti tolah, toleh. Tur melih ngeten, Mas Sigit. Kula niki arepa niki lho sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi ngeten niki. Nggih. Arepa niki congklang sisih. Sak loro-lorone sikil tengen. Ning sik kudu iso ngewangi piye supaya nguwati sikil kiwa. Nah, nggih. Kula Rahayune jenengan mau tetep saged, tetep rawuh, iso paring pangandika, iso ngomong. Lah nek mung kluthuk tok sing teko aku bayangi, waduh iki tolat, lola, lolo. Mula niki kula dorong supaya lebih semangat napa. Wong kula mawon sing rada ora sehat bae semangat kok. Kula saya dorong, Pak. Gerobak, dek kaya gerobak iki. Kula dorong. Kula apike Mas kula Kluthuk nggih tanpa kula nggih mboten mungkin. Nggih. Apik kula dhewe yen tanpa mas kula Kluthuk nggih mboten mungkin. Apike Mas Jo Klitik yen tanpa eleke Kluthuk ya wis ora mungkin. Mboten mungkin. Eleke Kluthuk tanpa apike Jo Klitik ya ora Mboten mungkin. mungkin. Satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Leres. Kuwi sing jenenge sedulur. Lah niki lho, Mas. Nek kula ngeten niki resik, wong wulane Sawal kok. Heeh. Sarwa putih, Betul. kesucian, kefitrohan, tur ya wasis. Lah niki mbasa kula nggone putih malah kaya mayit iki. Ora apik blas. Lola, Ngono. Masya Allah. Jarene lara omonge akeh ra. Justru Saka mripate wis ketok nek justru wong lara ki aja dingge meneng. Wong lara kuwi dingge obah. Wong lara kok meneng berarti wong ora kepengin sehat. Betul. Ngono lho. Jare lara apa lho kuwi? Cangkemmu iki lho. Wong genah wis tak telepon video call ngono masa Video call kowe turu lho. Wis ngomong jajal. Aku lho 3 tahun ini pengen lara ora tau lara aku. Iki. Astagfirullahaladzim, Mas. Mas Luduk. Wong ki nek kepengin gedhe awitane saka cilik. Wong ki lek kepengin lemu awitane ya saka kuru. Wong kepengin dhuwur awitane saka ndek. Wong kepengin sehat kok sampean malah pengen lara iki lho. Lho. Kowe iki lho gumun kowe lho. Saulan kok lara ping 7 lho. Aku lho 3 tahun durung lara blas. Jodoh, rezeki, pati, derajat, pangkat sumindih kersanipun Gusti. Sing ngomong sapa? Lek ra menungso ning budidaya ora temu. Lah Lho, iki. Piye maksudmu? Jodoh, rezeki, pati semene marang Gusti. Apa kowe arep petuk-petuk ning omah terus bojo mara dhewe? Lek kowe ora nrutus golek pasangan. Nganggo Eh? rutus bareng. Lho nggih lho, Bos. Mbok ora usah tambahin rutus. Lho, Ora kowe golek pasangan ngono. Nek lah kowe golek pasangan dolan sapa ning ndi-ndi? Lah, Eh, kowe kowe tengok-tengok tok, jagake jodoh. Iya. Apa wae moro? Mas, kula gelem rabi kalian jenengan. Apa enek ngono kuwi? Ya, ora enek. Eh? Ora enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing. Kuwi sik jodoh. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungsa kudu budidaya. Kuwi sik jodoh. Rungono kuwi. Iya. Galake. Iya, Mas. Iya. Urung rezeki lho. Heeh. Rezeki Gusti Allah sing Sing nentok. Lek ra menungso budidaya, kowe tengok-tengok enek beras teko dhewe. Eh, lek ra ning sekolahan sing teko MBG. Eh, kudu nyambut gawe, Aku iki karepku. Budidaya. Iya, Mas. Ya apa ora? Nggih. Pati, Pati kowe ora kudu budidaya. Lah jajal kowe tengok-tengok tengah ratan tabrak tek bongko kowe. Aku mau jane nak turu ae kok, Mas. Tekan kene iki karepe Rene ngewangi iki kok, Mas. Ngewangi yo ngewangi, tapi kata-katamu itu harus dibenarkan, Bos. Ngeten lho, Mas. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing Sing ngentokke. Ning menungso wajib budidaya. Manusia punya masalah, Allah punya Kendal solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Semua masyarakat atau hambanya Allah wajibnya mengangkat Mengangkat tangan. Tangan biar Allah yang turun tangan. Tembunge ana dalil fafiru Inallah. Rungokno kuwi. Iso ya. Ngawur iki wis ngaji yo. Pondok to. Lah kuwi mondok lho sakniki, Pak. Ning ndi? Ning pondok Ramadan. Eleh cantonge. Pondok ki ya tebu ireng ngono apa? Lah kuwi ning kono rung nutut dek iki saulan iki ning pondok Ramadan. Iso. Ngono lho. Iki, Pak, iki. Ngalap Oh. berkah yang Oke. juga. Lah nggih lho lek iki. Haul ke 156. 156. 156. 156. Nggih. 156. Apa kuwi, Pak, iki? Lho, 156 kuwi lak angka. Angka. Yen didelok saka sakjroning angka kuwi lak nggawa nasab dhewe-dhewe, Mas. Nggih. Nggawa kodam dhewe-dhewe. Angka siji iki kepiye? Siji iki ora ana liya, panembane awake dhewe iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten, Pak? Nggih. Lima ki cagahe agama, nun sewu, awake dhewe sebagai umat Islam ya kudu nindakake salat lima waktu. Subuh, duhur, ngasar, maghrib lan isya. Nggih napa mboten? Betul. Enam enam menika rukun Islam. Rukun iman. Rukun iman. Rukun iman. Ngene Nggih mboten? Ngene ora iso ora Loh, iso diarani. Kadang-kadang menungso ngene iki lho, lek mikir ki ngene iki. Ya ora? Ya pancen. Siji Gusti Allah, loro tatanan negara lan agama salat lima waktu, ya Pancasila, sing keenem nika rukun iman. Lho niki pun temu, Pak Ikit. Iya. Temune piye? Lho kuwi temu lho, jane wis budek jane kupingmu jane. Lah iya siji. Siji iki mau ya Gusti Allah. Sing Lima. Lima. Kuwi ya Pancasila ana lima. Undang-Undang Dasar. Ana lima. Pancasila. 6. Enem kuwi rukun rukun iman. iman. Ya ora? Berarti wis candak. Lho iya lho. Siji kuwi ana orientasi dua suku kata si sama ji. Siki sikap menungso saiki kudu ngati-ngati. Mergo saiki dudu jamane apik karo elek, ning jamane seneng karo ora seneng. Apik kaya ngapa yen ora seneng diomongne elek, elek kaya ngapa yen seneng diomongne apik. Ini eranya netizen. Saiki dudu Lho iya, mulutmu harimaumu ning tapi jarimu adalah harimaumu. Niki lho, Mas Sigit. Entuk-entukane Mas nu ngeten niki. Lho, ngeten lho, Bos. Jiki jimat, Jimat. jimate menungso urip ning alam donya ya ora ana liya ya wong tuwa. Awake dhewe sebagai umat Islam, sebagai anak ya kudu nyenengne wong tuwa. Mergo enek pepatah utawa kata-kata wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa siji iso nyenengne anak lima, ning urung mesti anak lima iso nyenengne wong tuwa siji. Apik lho, kata-katamu apik lho. Lho, iki ki ade iki ya pitutur lho, Bos. Ning lak wong tuwa ki nggawa lati, nggawa ati. Mergo anane wong tuwa dina ki saka latine, saka pangucape. Maksudmu piye? Lho mula wong ki nek kepengin diajani saka omongane. Lak tembunge pun wonten to, Mas Sigit. Pripun, Cak Joget? Ajining diri lak gumantung saking menapa menika? Lati. Mula Ajining diri gumantung saking lati. Kuwi mbiyen, saiki wis beda. Aku temokno sing di kata-kata kuwi tak tapokne lambene. Kok iso ngomong? Iki piyai cerdas sedaya lho. Lho oke, iki realita lho. Ajining diri saka Lati. Berarti lek omongane apik, Ya dirinya juga baik. Sing ngomong sapa? Jajal mbiyen zaman kampanye enek pejabat-pejabat kampanye omongane apik-apik begitu dadi lali karo masyarakate. Ya ora? Lah iya. Eh? Ya ora? Iya. Eh? Omongane apik-apik. Eh? Iki ngomong oknum lho. Latine apik lho. Iya. Janji-janji lho. Tapi kan tidak terbukti. Iya. Ya ora? Iya, Mas, iya. Iya, wis. Ngawur ya, aku saya pinter lho saiki mu. Bocah iki mbleleng, Mas. Nggih. Ning nek nggon piye kuwi? Urung mesti lek ajining diri saka rati urung mesti. Ning lak gumantung saka ragane. Apa kuwi? Lho, nggih to, Mas. Ajining raga Saka busana. Ora luput saka lati ning nggon ragane iso Ajining sajiwa raga. sarasa. Saka busana. Kula njan temokne sing nggih kata-kata niku. Lah, Tak ning apa? tak odot ilate. Lah kok iso? Ajining raga Saka busana. Lek klambine apik berarti Ora kudu apik ning resik tumata empan papan mesti wong ki yo becik. Nandhake ragane apik. Sing ngomong sapa? Jenengan roh berita ndek iki? Apa? Bupati Tulungagung. Klambine apik napa mboten? Apik. Nyatane yo korupsi gelem mangan duit rakyat. Ayo. Ya apa ora? Malah sing apik iki klambi sing ngene iki sing biasa-biasa sederhana ngene iki. Malah ora nyapo-nyapo tapi demi menunjukkan bahwasanya kecintaannya beliau terhadap warga Indonesia. Gek. Loh. Ya apa ora? Gek iki acara opo? Aku sosok ketir-ketir. Entuk masak, kluthuk entuk masak. Ngene lho, iki ngomong realita lho, Bos. Iya, Mas, iya. Iki realita, kenyataan. Nggih. Aja meneh kok Bupati Tulungagung. Yo, Bupati Ponorogo. Ya apa ora? Iya apa ora? Aku kok malah ra entuk ngurus KTP, kowe malah omong. Aja meneh kok pejabat-pejabat sing ngerti, wong sing ngerti agama sing gelem mangan duit rakyat kok. Menteri agama kae delok. Ya ora? Kowe aja angger dudang-duding Loh, iki realita lho. Aku iso ngomongin iki mergo berita. Lek ra nek berita, aku ora wani ngomongin iki. Oh, berarti kowe sok ndelok apa ki medsos? Lho iya lho, Bos. Ngawur iki. Aku iki kulino. Kulino ben isuk. Ben isuk aku kulino delok koran maca TV iki. Kuwalik, kuwalik. Sing bener iki maca koran, nonton TV maca koran. Apa ketok? Maca koran delok TV apa ketok? Ki apik lho iki. Maca koran Ki suwi itu ra TV. mbok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Iya apa ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatukane iku lho. Diomongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV TV-ne kali-kalian koran. Kuwi ben saya ora ketok tak culek matamu kuwi. Lara kok lesu. Wong kok. Dijak omong-omongane. Lho, Kok iso iya apa ora? kuwi paling Lho, ora yo. iki ngomong tenan lho Pak Igit. Iya, heeh. Ini berbicara birokrasi, berbicara demokrasi. Ngerti secara internal dan eksternalnya saya tahu. Apalagi realita dalam kehidupan rumah tangga, Pak. Ayo. Niki deloken. Lho, iki lek ngomong wong lho. Lek wong wedok-wedok deloken. Piye? Iki ngomong wong lanang-lanang, wong wedok-wedok iki deloken ayu-ayu, resik-resik, Heeh. putih-putih. Tapi delok lek wong lanang-lanang ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Weh, ngono wong lanang berjuang Lu kanggo berjuang istri. nggih no Pak Ikit. Ah, iya, betul. Jenengan tingali Pak Setuju, Ikit. ya. Setuju napa mboten? Setuju. Wong wedok iki lek enek wayang delon jilbab apik-apik, sing lanang songkok buluk-buluk kaya ngene iki. Wong wedok jilbab 12, wong lanang iki songkok mek sitok tok. Pitu pengorbanan seorang suami demi kesejahteraan seorang istri. Aja sepihak. Ora sepihak. Rumangsamu wong wedok ora rekoso. Rekosane apa? Ngeteng. Ngetengi sapa? Ngetengi sapa? Eh? Wong wedok kok ngetengi iki apa? Nalika ngeteng lho, meteng-meteng. Metengi apa? Akeh lak nun pangapunten, Pak. Piye, Jo? Saiki wong wedok ki sok kala ndek anak siji arepe dijak loro wae kadang enek sing ora gelem. Sing ngomong sapa? Ngomong siji jaman ngedel, wis Pak, tapi begitu anak gedhi neh Pak. Oh iya iya. Eh? Wong nyatane bojomu yo 5. Anakmu delon rindil 5 kae. Arep bojo kuwi akeh, arep anak akeh. Anak delon wong wedok kaya ngono kuwi lho. Apa? Rekoso lho, Bos. Wong lanang iki mesakne lho. Eh? Ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ora ngerti isuk, ora ngerti sore nyambut gawe ning sawah, nyambut gawe ning terminal, nyambut gawe ning pasar demi kesejahteraan, demi kecantikan seorang istri. Delon. Apa wong lanang kaya ngono kuwi? Delon ireng-ireng kaya ngene iki lho. Wong lanang wong wedok putih-putih kaya ngene iki. Ini ada kata-kata bahwasanya dolanan boling krek beling. Apa? Sing wedok glowing, sing lawang gulung-guluming. Gulung-guluming. Hidup lanang! Hidup! Hidup lanang! Hidup! Gek iki acara opo? Kok gak hidup-hidup bareng? Iya lho. Wong wedok ki ngene Wong wedok apa? Ngetengi neh kowe. Bude iki sepuh ki krana apa? Mikir perjuangane keluarga. Lho, pancen yo umure tuwek kok mikir. Eh, Pancen yo wayahe tuwek, gendeng aja iki. Iya. Apa lek ra mikir wis panggah nom ngono Mas Amu ki. Eh. Kowe penak ming krana wong lanang tok. Wong wedok ki yo mikir mumet nggon sirahe. Mumet apa? Kowe wong lanang karepmu digdaya menangan Lho, ki dhewe. lho, Pak Git. Ah, betul. Ming butuhmu ngenehi dit. Iya. Apa wong wedok ki ra pinter-pintere ngatur dit ya mumet, Mas. Mumete nggo? Ha, saiki nek mbok blonjo 50.000 kon dadekke sesasi apa nutut? Eh, ibu-ibu tekono kuwi. Blonjo 50.000, 100.000 dadi seminggu cukup mboten? Cukup mboten? Krungu kupingmu wae. Glon nganti wajahe kaya mekar kabeh ngene iki. Ora ngerti kowe. Wong wedok ki rekoso, Mas. Ngetokke ndasmu mbiyen. He? Kowe metu kondi apa metu kok silit? Ha, metune ya kok kene kok mangsamu. Tapi jaman meteng sing keterne priksa Pake. Sing bayari Pake. Iya. Kowe ra priksa nek gizi buruk stunting bosok kowe. Lah, rumangsamu apa wedok ora rekoso kowe? Kowe mbiyen iso gedhi dadi ngene iki wujude irung-irung apik. Dadi mripat-mripat sing apik. Lambe-lambe sing apik. Kuping-kuping sing apik. Nek ra mbiyen mimik susune ibu sapa sing? Heh? Loh. Lah iya. Kok lho. Ayo, Aja nek ngetik ra salah. entuk. Eh? Aja ngetik lho lah yo. Aku lho ngombe susu sapi. Lah. Kok malah gula Iki, Pak, ya, iki lho ya. Ngene, Pak, iki ya. Aku ngombe susu sapi, kadung tak sedot tok sapine lanang. Lah kok muni neh. Tegak sapine keri. Ngene iki lenggah ngeten iki tujuane napa? Yo nyinden lho. Mosok ngene tahlilan. Arep nyinden ki berjuang demi keluarga. Eh? Loh, Iki golek duit, nggih nutupi kekurangane keluarga, manajemen perekonomian keluarga. Lho, iki lho, lho. Ayo lho. Salah gelem. Wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga, golek pangupaya jiwa dienggo nyukupi keluarga. Kok ngene kok gelem? Lah, nyapa dilakoni? Lek ra ngene iki golek. Iki ngene iki abot-abote golek, nun sewu, COD, COD. Iya lah. Hidup lanang. Hidup. Iki lho, kayak kampanye lagi ini ya. Kita gini. Wong wedok-wedok aja kalah. Ayo. Wong lanang mek penak kongkan kongkon kongkan kongkon. Wong wedok ki sing lemah. Subuh sing dhisik tangi dhewe sapa jajal? Wong wedok. Wong wedok. Sing umbah-umbah sapa? Wong wedok. Sing olah-olah sapa? Wong wedok. Sing ngeterke anak sekolah sapa? Eh, wong wedok. Arepe kerja kondur awake saya sing grayah-grayah sapa? Eh, Loh, wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani, Pak Ikit. Wajiban. Wajiban. Lek wong wedok ora gelem ngono ki, wong lanang tuku apa piye? Saiki mur 250 jos. Hidup lah. Ayo, Ayo do sing dhuwur do. yo, ini nanti itu. Itu. Kalau kowe gemu tuku do to kowe. Pangapunten, Pak Sigit, pangapunten. Ayo le. Nek gen sepihak ngeten kula sing mboten trima. Kowe ngomong hidup wong lanang, hidup wong lanang. Kowe kisinan lho. Lah, nyapa? Kok hidup wong lanang? Kowe tanpa enek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Eh, jangan salah kamu ya. Jangan salah kamu. Titenono engko jam 5 isuk hidup dhewe, Mas. Tak jotos kowe. Ngene sampean hidup ya, Pak Git ya. Hidup, hidup. Wong lanang kok ya hidup. Elek. Elek, aku ora seneng nek jorok-jorok ora seneng. Loh, tegese hidup semangatnya tangi nyambut gawe kok nyapa kowe iki? Lah. Kowe iki asumsimu kon dindi kok. Kowe kuwi lho sing aku dindi. Gendeng aja iki. Aku ki ngrasake ngeten, Pak Sigit. Arep awake dhewe ngomongke lanang karo wedok sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Arep ngomong wong lanang, arep ngomong wedok, kedudukannya sama. Sing penting sing wedok ya menghormati sing kakung ya menghormati sing wedok. Di mana ada saling menghormati, di situ pasti ada keharmonisan dan kesejukan dalam rumah tangga. Lah, ngene iku. Ngono lho. Iya. Kowe mare ra ngerti kok. Guyon, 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 Pak Ikit. Asine padha wong wedok ya padha Pak Ikit asine. Piye kok wis? Guyon, guyon. Hidup wong lanang. Eh, wis, Pak Ikit, anu. Ayo wis, Pak Ikit, anu bojoku melu ngrungokne keng ngrungokne. Wong dhek dhewe iki jarkoni ya, Mas. Lah pripun? Aku ngajari ning ra iso nglakoni kok. Anu mek guyon mau bojoku melu ngrungokne ning mobil. Lah mula kuwi, Guyon. istri itu adalah sebuah mahkota. Iya, wong lanang sebagai ndas, dadi mahkota ndas. Jadi Aduh. Bendang mari. Lambemu tak tapuk kok moncrot ngono. Kayak petis. Aku mau ditelepon. Weh, budal ora. Aku kamangka wis ning kamar turu lho. Nih, aku mesake, yo budal masak ngono. Ning nyatane bar ditapuki kluthuk terus sehat terus Mari saiki. lu ngaur. Wajahnya wis bersih. Awake dhewe suwi lho ora ketemu karo Cakraning Rat, suwi ora ketemu karo Pak Igit, suwi ora ketemu karo Mas Arif. Karepe ora budal ngisin-ngisini. Bahasamu suwi iki bukan karena beliau-beliau ini yang salah untuk sampean tidak mendekat. Sampean wae sing ra gelem srawung. Wong iki nek gelem srawung arep ngomong suwi mesti iso cedhek. Raimu ya iya lah. Nek aku wong kowe iki sak grup lho karo aku. Kabeh kuwi duwe gawean dhewe-dhewe. Gaweanmu mek turu. Mas Sigit kagungan kegiatan piyambak, ngasta dalang. Iya. Yogane wira pradanggane yo nderekke krana satu paket. Iya. Mulai ini ada sinergitas yang luar biasa. Iya, Pak. Kesuksesannya Pak Sigit gumantung saka kesuksesan para pengrawit. Kesuksesan pengrawit didukung juga kesuksesan Waranggono. Lho, karo sampean karo aku ki lak saling melengkapi dan menutupi. Iya. Kekuranganmu saya menutupi, kekuranganku sampean juga menutupi. Ya harus nyong dulur kok ngawur. Lah, ngono lho. Biyen yo ngamen bareng. Lah, Roto ngono. ngamen bareng biyen. Bener. Saiki yo penak bareng. Klambimu karo aku ya ora beda kita. Ora beda, Ya padha. Blangkonmu karo aku ya ora beda, tetep padha. Jarikmu karo aku ya ora beda, tetep padha. Mula nek garis besare kabeh padha. Kabeh padha. Tapi nek sing beda. Napa, Mas? Iki lho kita kalau tuh gede deh. Elek lho iki. Jari aku. Jari. Wah, begitu kowe tak kene lho kok ibu. Oh. Lah kok kene baten asor. Omong ana kuwi percontohan mochi. Mangsamu. Matur nuwun dhumateng Pak Mas Igit, sedaya nyengkuyung dalem menika wonten Brasko. Brasko nggih Pak Igit niki. Rokok AS. Berasa kopinya. Kula dititip anu dititipi dulur lanang percil niki wau. Anu Patuk titip kopiku yo yo ngono. Dadi nun sewu dulur lanang percil saya niku wis produksi kopi Brasko. Iya. Muga-muga laris, muga-muga lancar dan alhamdulillah kula nggih pun usaha Pak Igit. Wah, kowe usaha apa, Jo? Kula menika sampun ternak, Pak. Alhamdulillah. Angkringan pun lancar. Wis mbok tinggal, mlaku dhewe. Saniki mlaku dhewe kula ternak, Pak. Ternak apa, Jo? Tikus. Nek iki ora ternak pancen omahmu kemproh reget akeh tikuse. Ah timbang sampean saemu ternak jere menje yo. Wong iki disawang. Kesuksesan dalam usaha itu dalam secara manajemen. Iya. Itu garis besarnya ketekunan. Betul, Mas. Nggih. Dodol apa wae yen didasari ati kuwi tekun tur kun fayakun yakin. Lah, salah kowe. Kowe roh kun fayakun. Kun fayakun, kun nek pira? Kok nyandak to? Nyandak. Iya. Kun ki ya kun fayakun ya niate iso. Kun ki nek telu kun fayakun. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalang jagat karo kun sing nggawa rezeki. Sik. Oke. Kun ana telu. Siji, kun sing madangi jagat. Madangi jagat. Nggih. Loro, kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rezeki. Siji jajal. Sing madangi jagat apa? Kun kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya ning niku madangi jagat. Iya bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta? Nomor loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Mabur. Iber ning dhuwur ya ape iya. Telu. Kun sing nggawa rezeki apa? Kundangan. Aku meleng ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta. Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih kiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tulah-tulih iso kunduran trek ndasmu kowe. Apa nek kun payakun nek telu. Lah kowe lek lesmune kaya kun. Apa kuwi? Kuntilanak. Contonge bleset. Izin Pak Igit nggih. Iki kula dum-dum niki Pak Igit nggih. Iya. Izin. Amit-amit kula niki mboten nak teges mboten sopan tapi timbang kula dum-dumne kan mboten cukup to niki. Dadi ngoten. Iki ben sketsa ngoten Pak Igit. Sik okeh. Iya. Ya, sik okeh. Bener. Sik okeh. Kabeh dados. Siswa budaya biyen. Mas. Iki muspro iki, ya nekmu guwaki balik rene kok. Waduh, lho kok sik akeh men tiba iki. Ayo. Kene kowe iki mah Lho, iso greget-gregeti. Izin nggih, Pak Igit nggih. Heeh. Izin nggih. Wis, muga-muga usahane dulur lanang Percil muga-muga laris lah niki kopi Brasko niki. Aduh-dume Brasko. Sapa iki bagian dumno lek tak dum suwen kok. Brasko ki berasa kopinya. Oh, kene. Amit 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 amit. Amit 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 amit. Non sewu non sewu non sewu non sewu non sewu. Non sewu non sewu non sewu. Dum dum nih. Wis juga sik, Put. Sampeyan sik. Ya. Non sewu non sewu non sewu. Amit amit amit. Ngeten. Sekedap. Ampun royokan. Sing penting mengke eman awake, pokoke sak nyandake mawon. Nah. Mriko, kene Pak, Pak. Iki ngriko, Pak. Ngono nah. Ngono Mas, den dirata kono Mas. Oh. Wis. Amit lho nggih, nun sewu nun sewu. Bareng kuwi terus dodolan wedang panas, laris. Nggih. Pon, Agit. Kopi Brasko menika berasa kopinya. Berasa kopinya. Nah, ngoten. Pon, muga-muga barokah. Barokah. Muga-muga usahane dulur lanang Percil muga-muga ngrembaka. Sip. Nah, mriko. Seneng lagi ngeten iki nggih. Kaya seneng aku. Ngono kuwi ndahne nek kaos ya. Meh kampanye nggih. Niki ngeten, penonton sedayanipun mboten sah khawatir. Sing dereng pikantuk menika wonten ngajeng ada lapak Brasko. Gratis ora? Berasa kopinya gratis apa tuku nggih? Nika teng ngajeng nika pun dicawihne. Oh, Tuku. sudah habis. Habis. Sudah habis. Oh, habis, habis. Sudah habis berarti ngene iki nandake yen laris. Amin, amin. Lah, sesuk-sesuk nes si iki kita lara biayaan. Sesuk-sesuk neh Mas, awake dhewe nek ning ndi-ndi pokoke ning Jawa Timur aja lali. Minumnya tetep kopi Brasko berasa kopinya. Tur aja lali rokoke rokok HS. Ngono. Harapan sejahtera. Kok harapan sejahtera. Kok nek badhe mundhut rokok, rokoknya HS. Itu berbagai rasa. Ya. Dadi ana mentol, ana mint, ana filter, ana soto ayam, ana. Kuwi apa to kok koyo mie sedap iki lho kok iso mangsane. Pun Pak Egit, derek Pak Egit. Nggih. Pak Egit teh kula kuwangen. Mesti derek tanjake ya. Kula termasuk jan niku semangat ora kesel mambengi ning Jakarta terus saiki teko gur rekaman iki ora. Lah rekaman apa wong aku ndelok streaming wayang awitan. Palu turu nang omah. Ngono iki gak ngelingi Covid biyen ya. Awake dhewe dijak rekoso rono njur saiki wis karek penake tinggal iki. Ora, Pak Egit dhewe ya nuruti dawuhe kono. Ya. Pun Pak Egit derek jenengan. Iki presiden sing patok brakrong wiwit SMP nganti lho nganti saiki derek jenengan. Nyinden ning kene. Oh, Mbak Dian. Tak kira derek jenengan. Wonten to piyayine enten. Mbak Dian Yosi Pratiwi mriku. Nggih nggih. Lendrus songo. Ya. Lho kae melu nyebar ya ta. Kayak kopine isih ning wedange sing entek. Iya. Ah, kedah. Ya, slendro ya. Sikat. Ya. Panas-panas mlaku ora nggawa payung, sradale diseret lamaane Surabaya. Yosi Dian Pratiwi. Iya. Sakolek karo sampean ki kaya-kaya dulur wedok. Diomongi ya. Weh jan awet nom. Iya iyalah. Ra iso tuwek aku. Yes, tuwek arepe tuwek neh golek sing nom neh. Iya. Ngene. Dadi yo trah yo kuwi kok ilmune ngono. Aku ki lek karo awakmu jan kaya dulur wedok nang Pak Egit. Iya bener. Kula niku sadurunge kenal karo Zaman rame-rame niku kula tanggapan, niku kula mbiyen wis kenal karo Yosi niki. Iya. Loh, zaman teng Kalimantan Timur niku kampanye Ora bayaran ora iki, bayaran niku. Wah, kali Yosi niku dikirimi ndok, kirimi mie. Wah, niku sing ngopeni Yosi. Lah kok ndek ngene kayak njaluk totalan ndok kayak. Iya ta. Namang sapu. Iya. Kowe tok penak jai total, aku ndokku dijaluk neh. Apa sih duwe ndok? Se loro loro. Kabare, Gis. Utuh, sehat sehat sehat. Sehat ya, Yos ya. Sehat. Iki koyo dulur kula dhewe Pak Igit. Nggih, menika Nggih. hukume wajib Mbak Wah. Yosi dan Yosi. kene iki hukume wajib. Nggih. Nah. Wis, Yos. Wis, ayo kono, wis. Ayo nyandi. Loh, arepe akrobat yo. Sing kepenak-kepenak wae. Apa itu? Ya wis manut sampean. Bebas, Yos. Ngono. Kok Yosi ora ana wis ora sida wayangan kowe. Sida, Kudu Pak. eneng. Dan juga diumumkan besok tanggal piro Gus? 2 Juli nanti spektakuler pagelaran wayang kulit teman-teman riki. Nggih, kanthi dalang Ki Gunarto Gunotali Jendro saking Jakarta. Oh. Tetep enten kula kalian Mas. Yo, tapi yo muga-muga sehat. Wis sehat to. Ya mosok nganti sok Juli ora sehat. Lho niki lorone suwi kok, Pak. Lara apa to, Tuk? Lara pikir. Angger petuk lara, angger petuk lara. Iki lho nek yo lara. Gampang lara telele. Mbok aja kakean pikiran Mas Jo. Loh, niki pun Nganggo konsepe wong edan, wong Pripun? edan ki uripe penuh bahagia tanpa beban pikiran. Nadyan to mlaku-mlaku ning ndi-ndi ora klamben ora tau masuk angin. Rungokno iki sing tau Wong- kaya awakmu mbiyen ngono kuwi. Yo nek jenenge kaya wong edan ki yo Lara aja omong. Lah kok irungmu sisi kaya iki lho. Iya. Bang. Haule yang juga Mbak Yosi. Karena ini haulnya yang juga, iki sampean nembang pekarepane Pak Po, Pak Arif nopo Apa biasanya? itu? Apa Apa ini? kok? Pak Po. napa? Apa kok? Eh? Oh dadi ati. Janda baru. Dadi atik jada baru jada kuping bosok. Dadi asline sing lara iki lho sing ra sehat iki. Lho aku iki sehat mek kopoken aku asline. Budek kok Iki selawase. kuwe Mas. Dadi ati Mbak Yosi. Oke. Anu e, bawa nduk. Bawa. Gekaraning ngono kae. Aku angkuh. Tangan salamu. Apa? Bawa. Aku dhek iki pengajian iki kadung adan iki lho kok suaraku entek. Hayya sholat. Iya. Bawa niki. Bawa nggih Pak Igit nggih. Nggih no. Jan kula kuwangan kali jenengan Pak Igit nggih. Dhewe kula niki. Sok ben ning Rembang kali kula nggih. Ya. Sik suwi ya. Juni ya. Juni ya. Tak mancing sik rene. Ya, mancing sik. Mancing? Iya. Ya, bawa sik. Mancing terus mbiyen klitik minggat ya sing gur ning ngisor jembatan Tasik Agung. Karo aku. Mancing-mancing kuwi. Tak liwati ndure srang sreng srang sreng karo tak uncali rokok. Aku bablas. Ora lho. Ngucali rokok karo wala kekek. Iya. Kok kur diliwati kok ora dilindes ngono maksudku. Kalau ngisor jembatan kok gundulmu. Engko aku nek terlibat. Bawa ya. Kangen aku ya. Ayo. Suarane Yosi. Suarane wiwit zaman SD ngantek ngesak menten iki ora enek Panggah. owahe Pak Igit. Kula Ya aja omong, aja omong, aja omong, aja omong. Sakit. Ora lho, wong lambene wong Lara, dipuluk iku. lara. Iki aku mbok resep resep. Oh, jajal. Oh, Mangap. Ya ngono. Mangap. Diulu. Nah, ngono. Kakek banyu to. Rasa langsung ya. Ngene iki iso. Bisa. Sereti apa to? Serintil. Herbal, Herbal. Herbal. Herbal jere. Lu kan suket terus dicerna kan. Oh iya, pinter. Kuwi tunggale kopi luwak ngono kae ya. Ning kuwi liwat wedhus. Gak apa-apa tak trimo. Ya si gak wah. Apa? Gak wah. Amung. Wis ora lara. Wes meneng kowe kowe. Lah. Atek sik Mek, atek. Kowe lara kok ngengkel. Atek sik. Jenenge semangat. Sik ya sitip ya. Ya lah. Sing ngono apa nih? Tisu. Wes suntik. Iya, Mas. Ah ngono lho. Aku butuh vitamin. Vitamin. Rong kri. Ya, aja lara-lara. Bar, ayo bar. Tawas bar. Ya. Malah Coba ki apik to sian. Kowe iki ngengkel nek tak omongi. Nah, Eh, materi siswa budaya iki metu neh apik. bangsane. Wong sing lara kowe kok mbok suntik Oh lah aku. iya. Tak sodotke. Sodotke ndasem. Sodotke ndasem. Ora ketok atus ngono. Yo. Amung. Suaramu elek. Di. Iya ya aku elek suaraku. Aku ya asline waras tapi elek suaraku. Aku iki mbok sak loro-loro sik konsisten. Oke, monggo. Amung ati pawi Tane. tane piye rasamu piye yen aku iso nutupi suaramu piye? Lho. Kluthuk kon jajal kuwi. Yo ora piye-piye wong biasane ngono kuwi ya. Iya, tak rasane piye. Lho wong bendina wis ngono kuwi lho. Luput pisan. Nah, iki kleru neh. Oh iya, awakmu iki pasti awakmu iki. Ndek. Contone itu. Nggih Pak Ikit. Luput pisan kena pisan. Iso, Pak. Monggo. Kok diopar apa? Iya. Alah wis. Anu awakmu. Elek. Awakmu. Wis jajal. Yen iya. Yen angel Gampang. Gampang. Lara lho, cuk. Ra ngono ra bales aku. Weh. Sakit to. Asu. Aja nesu. Banter lho Pak Ikit. Lah kowe wit mugae plak plek plak plek. Tapi kan yo kalem ngene ora mak biyen pok aku. Modar karepmu ra karepmu. Mangsane apa dikira kene ra wani pok. Ngono iki nggih teknik to le. Ora. Teknike piye iki? Plak. Teknike piye? Ngesoke dikene Rembang. Wah, Ora. kene. Wih, Untukmu protol apa? Lara. Jajal sik. Adik bajingan lho ya. Lara dok, lara. Lara Pak Ikit. Suntik dik, suntik, suntik. Wah, tak suntik le kowe. Banyol, banyol. Banyol. Goro-goro sampean lho. Ben lucu. Tenanan iki mau. Wong genah kene dhuwure sak ngene kok iso ra. Sing lara iki jane iki ragamu matamu ae. Ya terusno weh. Lah, wis kowe ndang. Mat. Matamu. Luput. Luput lagi iki. Luput pis. Iya. Yen gampang. Yen angel. Tuh aja guyu to. Cilik lo guyu. Jajal. Sopo ora? Awakmu yes, kamu yes, kamu yes. Yen angel angel lang ko Duk, Dalem Pak Ikit. ket munggah pertama ketoke kowe dendam karo dulurmu Klitik iki jane ana urusan napa to asline iki? Sing dendami kula niki lho. Kula dendam. Wong tak omongi to. Masalah apa? Kula iki gawe omah lak beb jejer kalih niki. Heeh. Batese apa le ben rasah gawe pathok usum ndadekke perkara. Heeh. Kula batesi wit gedang. Iya. Kula deki wit gedang riki ngene garasine Mas, riki garasi kula. Lah ndelalah wit gedang iso suwi saya gedhi. Metu wohe. Kamangka garise patok gedang niku tenggen kula. Lah kok wohe tenggene Mas niki? Ya berarti kan gedangku. Oh, tak ongkek ning nggonku no. Wong wite ning nggonku kok gedange ning nggonmu. Jam 4 isuk tak ongkek genti, Pak. Akhirnya gedang madhep ning nggonku. Hah, jam 5 meruput. Tak indik ko mburi, tak ongkek neh ning nggonku, Mas. Jam 7 tak ongkek ning nggonku neh. Akhirnya gak terima, anak-anak sekolah wong wedok-wedok do kerja. Gedange kluthuk tak ongkek neh genti nggonku. Jam 09 tak ongkek ndase akhirnya. Apa enek wit tepuk ongkek ongkek. Lah ora kepangan. Ongkek ongkek anjene. Iki Pak mesti seneng loro iki. Dan jeleput to gedang. Ngene. Iki bajalane Pak M biyen, Pak iki. Iya. Eh? Bapakmu lho yo. Iki jaman bajalane karo bapakmu sih jaman kiu-kiu biyen ya. Ya. Pak Ijet. Aja dielingke jaman rekoso. Oh, Pak Ijet helman karo payungan deh. Lah ijetku Jas bocor. hujan. Jas hujan bocor, Pak. Nggih, alhamdulillah ngeten, ngeten. Iki ngomong jujur, Pak ya. Piye-piye? Orang itu jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Heeh. Biyen ki motorku hijet, Moro Rupane nembang. apa? Rupane apa? ijo, Ijo. samber lilin, biyen bocor. Kula iki nyupir ngono nggih jas udan nek udan niku. Heeh. Niki tenanan niki. Ning jero mobil. Jero mobil, duwe angen-angen besok ben ki muga-muga duwe rezeki iso tuku sing luwih apik. Amin, amin. Tapi nun sewu, Pak. Piye? Wong ki aja penak nemen, luwih becik sedang-sedang saja. Kok iso? Lho nggih, Pak. Kula wis penak nemen, ora iso menikmati, tidak bisa menikmati apa yang kita Kita miliki. dapatkan. Saiki kula ndek motor sembarang tau tak tumpaki. Oh iya. Fortuner, Voxy, HRV, Mobilio sembarang iki kula tuku tau kula tumpaki. Ngantek kula waleh saniki budal tanggapan iku gandol truk, Pak. Saking lho saking bosene to. Bosen rasane penak wis bolak-balik. Mancing iki mbiyen ki sobo kolam kono, sobo kolam kono, begitu duwe dhuwit tuku kolam dhewe, mancing ning blumbange dhewe. Ya Wis ora enek senine. Mangan iki kula mbiyen pengen mangan enak tuku, enak budidaya. Begitu duwe dhuwit mangan apa sembarang iso. Saiki. Ngantek waleh sakniki kula iki mangan suket, Pak. Wis waleh aku. Layakno dek ngisuk jan kene kok sulak kae metu. Lha iki sak mangan suket gajah kae. Iya. Turu Mas, turu. Turu. Turu iki kula sing kasur empuk ngantek sing linggo tok terus bendal niku sing ukuran 1 3 ngantek 6 niku kula tuku men. Weh. Ngantek swaleh kula niku sakniki turu ning emper toko sakniki. Kok saiki kaya dadi kere. Gandul truk mangan suket turu nek emper toko. Asline yo balik suwi. Asline kula kere ya, Pak nggih. Tan kena di numbas. Jare kakek ndok jare buke. Nah, budine karo. Rungokno iki. Karo. Sing kakek miruwet. Bude iki pengamat budaya. Iya. Sampeyan mergo ra iso piye-piye mergo kakek ndok. Iya bener, Pak. Mula bingung ndokmu arep mbok singgahi ngendi. Ngantek tak dol ning angkringan sundu ya, Ndok. Oh no. Ayo. Iya, ya. Tan. Wis lara. Sing ngeyel ya. Tan kena ati numbas arata. Pun derek kanca-kanca Cakraningrat. Nggih, nggih. Dadi hati. Dadi hati. Nuwuni dulur kula sepuh Mas Buka Arif. saking vokal, Mbak. Ya sih, yo. Golek sing kaya ngapa mung nyatane lakon seprene anggar gandrung. kasih, matur nuwun lho Cak Kluthuk. Wah. Bengi iki sing rawuh ya akeh. Iku sinden-sinden kuwi lah ono Lita barang iki. Nggih. Oh, sinden tok nih sak menten iki sinden. Nggih, jenenge Lita kok Diva. Wah. Sing rada kelingan jejere Diva. Putri. Oh, iya. Putri ya ini sinden Oh, kabeh. Diva suarane ya apik. Ah, yang kalah karo bojoku lho. Masa? Bojoku Niki bojone nyuarani tanggane dek wingi. Apa yo jan. Ngawur ya ndek bar melu audisi bintang tempura niku. Lho lah yo ning Pantura iki dodol tempura. Makane kulane sosis nggone dheke. Iya. Wah, jan. Cik. Lita ya apik. Layak kok ono Patrick jebule ono Lita bareng kene. Nggih, Patrick menika. Yang niku lesung jemengglung. Iya. Bali-balan gantengane pas ngono kuwi. Ketok ganteng bareng duwe. Nggih, saniki ganteng. Kopen Mas. Enek sing nyukur. Ampun enten sing nyukur aman. Meneng. Kersanipun sekeca Mbok Mas Arif kersanipun jagongan. Oh, nggih. Iki ngeten kok. Yo srembeng Mas ini Mas. Yo. Turut turut turut. Lagi lho. Sampun sami pirsa bilih beliaunya ini juga termasuk ingkang nyepeng wonten ing padepokan yang juga. Nggih, Lara. Mula prasastinipun Mas Arif kepengker anggenipun Keng Rama tasik gesang, mula tongkat estafet dipun lenggahaken wonten Mas Arif tanggel jawab ingkang ageng dados sesepuh wonten ing padepokan Eyang juga. Nggih. Katitik wiwit kapundhutipun Keng Rama ngantos sak menika tasik dipun laksanakaken dan masih bisa diperingati setiap setahun sekali. Mula niki matur nuwun sanget Mas Arif. Kula ya kaya kepetangan budi sebab biyen jaman ngetoprak teng mriki ora tau main mangan kula sego bancaan teng mriki. Pas main nang ndi biyen? Main teng gedung serbaguna pasar niku lho. Oh. Udan Mas, paceklik riyen. Dadi mangan kula niku ya sego slametan mriki. Slametan niki terus lawe nyolong grameh ning kolam niku. Mbah moke ngopo? Mula niki dadi sejarah ora kudu kok nyaur ngangge duit ning wong urip kuwi sing penting duwe ngilmu ya gelem mulang, duwe tenaga ya gelem rewang, gelem duit ya gelem duit-duit gelem nyumbang. Karena ada kata-kata bahwasanya kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Lah kuwi lho, sing kudu dicatet niku pun nderek jenengan. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika. Nggih, Pak nggih. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Saya kuru loro ya, Mas. Kandhane mikir wong sakmene kae sampai mikir sampai kuru. Ki lho, wong ki nek tirakate gedhe ngene iki. Wis pandongane mawon sedaya paringi sehat. Amin. Amin, amin, amin. Wis iki terus ngopo aku iki wis matur wakeh. Dadi wis ya. Wis wingi. Ya wis, lek wis ya balik sama. Ora. Ora klanjingan. Jare wis. Arep kepiye-kepiye iki ya dihormati kok iso. Iki boloku plek kok. Rusak plek-plek kok iki. Pripun Mas? Pripun Mas? Jadi ini wacana ke depan. Nggih. Kula badhe gelar wayang rutinan ngoten iki. Nggih. Sementing dongane ana rejeki, sehat, selamat. Amin. Mengko dalang-dalang muda Blitar nggih tak tampilke ning kene. Amin. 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 Wis tepuk tangan. Nih. Dadi yo siji karo mengeti haul, sing kedua memberi wadah dan memfasilitasi generasi seniman milenial. Ngono. Dadi tahun ngarep dicatet. Nggih, Pak Ikit. Ko dagelane yo generasi. Ora kudu aku karo Mas Sony, Mas Wutu. Iya. Ngono kok ganti. Dagelane engko ganti. Aku duwe dagelan cek nom-nom ngene, Mas. Sapa? Wah, gak doi. So ae. Nggih pun pokoke sing penting monggo sareng-sareng. Nggih. Napa ndedonga kula nggih matur nuwun sanget kagem sedaya para kadang ingkang sami rawuh sing tiap tahun ngestreni hajatipun yang juga sedaya pinaringan berkah ngoten mawon pun. Amin, amin. Amin amin. Dadiya sing guyub rukun sing welas asih mring sesama. Ngoten mawon nggih. Nggih, pun sing penting bengi niki diniati awake dhewe tirakat, nyuwun ridho king Gusti Allah, insyaallah sedaya ingkang rawuh tetep cinaketna kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Amin. Yes. Pun makasih nggih Mas Arif. Matur nuwun. Kurang langkungipun nggih ngeten iki kaadaane. Iki mau aku ana welingan teko Sinten? Pawon. Pawon. Berita bahagia apa ora iki kira-kira? Oh, berita, iki beritane Jangan tewel. Jangan tewel. Gak iki beritane iki disuwun Mbak Widodo kon nyapa kuwi mau. Ya wis. Barong. Kon barong apa nyapa kuwi. Apa-apa. Opahe kesel wong Pawon anu Nduk. Ya. Ngono Nduk. Pancen modelmu lak kaya tewel to ya. Pun nggih, matur nuwun, matur nuwun. Mas Arif, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mas Arif. Alhamdulillah. Turun, turun. Matur nuwun. Tuh bensin. Seneng ngono. Dermawan. Dermawan. Ah, lomo. Munggah ya ser. Ser. Aku yo nek aku ki ora apa-apa, sinden paringi ora apa-apa. Aku ora diweni ora apa-apa. Ning sing penting iki ponakane loro iki tak kon nyangoni. Engko lak diwehke aku. Gak. Ngono. Ben durusi Mas Kluthuk lho. Nggih. To. Iki enek request saka Ibu-ibu Pawon. Jenengan supados iki atraksi debus. Kok atraksi debus? Bareng. Pelak. Tintingan iki lho gambiyane. Wis aku ora ganggu awakmu do. Oh, sik do. Tibake aku do awakmu. Mas Arif ape bareng dhewe tibake. Oh. Oh, mboten Mas. Oh, tak kenal jenengan. Mboten tibake. Disepoti dok, disepoti dok. Ben Mbak Widodo. Delulit dan. Oh ya, delulit buka benang yo. Dek. Big Sinden on kabeh Mas. Waras terus aduh Dek. Tetap jangan lupa Mas Gigit. Apa? Pagelaran malam hari ini didukung oleh Berasku berasa kopinya dan juga rokok HS. Iya. Ning kopine Berasku urung nganti tekan Rembang urung. Oh, sampean. Oke, kula dek ingi poso ya disponsori Dik Percil. Dalu Mbak Widodo. Dalu. Mas Gigit. Kancanono to. Iya, aku gak kira lek langsung barong to, Do. Ora. Apa langsung barong apa sik omong-omongan? Ya ora ben ndedonga napa Mbak Widodo. Ya, mumpung iki jenengan ya ben taun ya sowan ngriki. Dadi ya donga kadang-kadang tahun kala tahun ndek iki iso kala beda karo tahun saiki. Donga apa? Donga apa? Apa ndonga muga-muga taun ngarep ki awakmu rada dhuwur ngono piye? Enggak. Terus wis sakmene kok. Saya suwi saya ndek piye ta kamu. Ya, ndonga apa? Lah malah koyo nyangking tremas ya to iki aku iki. Kok kaya nyangking tremos piye ta? Ketoke ibuke ngene, anake ayu tur ya normal gede-gede ngawur ae. Kadang yo ora Berarti aku enggak normal. Ya normal. Dulu. Apa nek dhewe kuat kok iso dadak jak kancane. Oh ya. Lah, Waduh. Ngono penak to. Wis Ini lamongan penak to. Ya ngono pas. Ini karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem, bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Marem. Oh jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah, aku lah. Oh, lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarmu piye, Dok? Lho, ra penak, enak ning dhuwur. Ngene to. Enak ngene. Penak ning ngisor. Oh, ning ngisor tuk kowe iki jaluke ning ngisor. Ning ya ora pantes. Gosek to. Wong kok dienggo uncal-uncalan. Ah, ini malah kayak kuli pasar kok sih ya. Alah ya Allah. Loh. Wis kono kandha. Nggih. Engko nek awakmu wis bar nyanyi rampung, ndang mlebu kotak lho ya. Masamu lo kobra. Harus. Bareng pancik kotak widodo kok kaya piala. Lah nggih lho. Pun to pokok sedaya marem mboten. Ah, iya. Ya kuwi lho. Iki lho. Ya. Sing disenengi karo Gusti Allah ngene iki. Awake dhewe rung iso seneng ning yen iso nyenengke wong, sok kala sampean disenengke karo sing kuwasa. Ki apike ngene iki. Ya toh, toh. Rungokno. Ya toh. Ngerti? Ngerti. Lek disenengi wong berarti Iya. awake dhewe sedekah. Amin. Kowe arep tak sedekahi. Loh, Tak gundelmu. Lho, bahasane kok terus malih. Takon-takoki bojoku ora nganggur ta. Bojone Mas Kluthuk e diomongi. Ayo. Kon barong. Aku arep nyanyi karo sampean sih. Yo, Ya, nyanyi sih. Diomongi kuwi kinasih kok. Oh ngono. Lagune napa Mbak Widodo? Loh, ngangge pelok. Pelok nenem, ayo. Tolong. Pelok gimana ya? Pelok nenem. Yo kono karo sampean. Ayo, apa to? Mboke. Oke. Ngono. Anu MB Pak lagi. MB ya, Pak? MB menika Mendem wedokan. mendem pedus. Ya. Ki panggandek kene aku. Ya terus ya. Ya didukke to ya. Oh diduk ning nggih nggih. Dukke sakake. Ada saya. Dijunjung kuwi kotake sikirke. Wah, rusak kuwi. Kok iso mbok kek kono piye? Ngono kuwi engko lak nutupi sing gender. Rada rono lho. Wah, oh sing gender gedhe sak mene nutupi. Oh malah wayang iki ketutupan sing gender malah. Gitu lah. Neme sak pinten, Mas? Ayo. Ayo ngono. Hemboke he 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 he. Sik. Begitu enek apa ramu mbake lagi plak plak tak tak blak blak tak plak plak tak lah demonstrasi. Loh, lho kok demonstrasi iki masamu si salah sapa di demo berarti? Iki lho pengembangan. Yo. Oh iya ya coba. Hemboke Oba. Oke. Loncat yang tinggi. Oh. Nah, Mbak, suarane bendal munggah. Apik lho. Aku njaluk Oh, dhek anu Mas. Apa? Dhek kan pelatih seriosa. Oh iya. Jadi vokalnya itu agak ke minor-minor gitu. Dikawinke. Oh, loncat tak no, Mas. Ayo, mapan wit. Bocah cilik ora ubah belas iki lho. Rusak. Kenek kadik dayane Mas. Kluthuk iki kok iso meneng tok. Tuh, ayo. Nyapa, Mas? Glosoro ning kono lho. Wis to sampean. Ya wis kok. Lek mung ngenang ngene-ngene nang wis. Kowe iki yo Lah ndek. kok kenakmu kok ketok. Ngene lho. Ngene Mas, timbang kowe nesu karo iki, sak ono e go mulih. Rumangsamu pin. Ngono. Ya lho. Karo sapa tali Iki khusus sampe nyanyi aku tak sing nyekel bass. Nek bass tak cekele. Wong kok aku lak yo Lho iya paling ora melu-melu ngewang. Ya ya, pancen biyen aku ki basis. Basis apa? Bas. Tukang ngebas kan basis, Pak. Nah, tak kira basis. Aku tak ngebas. Ya iki mikir gone, tak gone dhewe. Walah kok iki jenenge mencela-mencela cangkemmu kok. Kon gawa sak gone. Sora, biasane iki sinarmu siji lho. Aduh. Eloke pira? Eloke bes to. Neng. Lho. Do ngenteni apa ta ki? Ya ngenteni sampean. Aku nek tak nguni lak wis to. Besmu ki pas ora kok ya. Pas ora lak urusaku wong sing nyekel aku lho. Sing bese lho. Nah, sing penting ana nyawane. Pas to. Lah yo. Angger muni kleru berarti sing salah kudu base. Oke. Kupinge. Yuk. Simbok-simbok weteng kuluwe ana ketang aku tukokno. Simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Dole-dole katane abang dicangkri kelapa parutan. Dole-dole rabine gampang paling penting duwe gawean. Aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen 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 ketemu. Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mandemu apa bojomu kok bakani batu. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikah. Iya dole dongane mbok eling muga wae bisa kelaksanan. Yo. Simbok simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno. Simbok simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Dole. Lali le dekek mic. Lah kok mic tak kok glundung tiba ning kene Pak iki. Sing ngebas adung penak lah. Adung Ya, nuwata. ya, mau awal mau ngarep golek ibes ya ora temu-temu. Ya. Aja dia pekok kuwi ya. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandangan. Yen mung nuruti mantamu, apa bojomu kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandangan. Yen mung nuruti mantamu, apa bojomu kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yo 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 yo. Yen mung nuruti mendemule, apa bojomu kok bakani waktu. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mendemu, apa bojomu kok bakani waktu. Terus mikir dijaluk. Wong kok nyanyi ora enteke. Ketoke cilik ya kenyih. Kuwi jenenge energi. Energi kan sing wayahe kula kok. Ora gampang wong bebojoan. Bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mendemu, apa bojomu kok bakani waktu. Energi pripun? Niki Lah, ora piye? energi, Pak. Lah piye? Ngeten jenenge seneng ngomong, Seneng nyanyi. seneng nyanyi. Wong seneng Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mendemule, apa bojomu kok bakani waktu. Eh. Tuk, sik tuk, eh. Lah kok terus ben ora nyanyi terus digotong mengguri sak sindene. Kok geke arep mbengke campuran jangan tewel. Weh, lah. Lah wong diomongi. Lah jenengan ki ya ora apal. Lah piye? Niku pun dadi titi wanci Ginawa Pati. Angger nek piye? lah ya ticire Ciri niku nek angger nembang Heeh. senengane tembang niki ora gelem lereng. Polae. Lah mula ngeten. Duk, rene Duk. Ora sembrono. Kene. Wis aman ya, Duk. Wah. Wong sinden ki yen Sampun, Pak. berekspresi ya tokke wae. Ngopo mbok gendong mlebu? Tak encepne amor dupa. Rumangsamu apa? Kaya lilin. Ha ora kemritik to. Lah wah aku nembang kok dhek ngene aman saiki. Sampeyan lak yo apal to. Iya. Kuwi nek nyanyi senengane lagune dheke ora gelem mandek. Tapi wayahku yen niku gentenan to ya. Saiki malah wayahku aman. Oke. Aman. Saiki Kowe, aku. Duk. Nggih. Mas Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Kowe mau piye? Yen nuruti mantamu, apa bojomu kok bakani waktu. Ora gampang Gek, wong gek. bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen wong nuruti mendebu apa bojomu kok pakani watu. Ndang jakan rene bar kengko. Suwen. Ngene ndang gua berantas lah bar to. Ngene ra bar-bar kene. Awas. Yo, Mosok arep dilebokke gawakno. Ra bar-bar ndang gua kali berantas. Rampung ngene iki. Oh alah yo. Iki. Het. Rumah aku kluthuk kok kaya Ngono rabar. Rabar-bar rasane ya ono lakon sinden dibuntel glangsing. Wis tokno, kuwi dikira engko mutilasi. Oh. Wis borong kae. Ndang gomburi. Mbok menawa kena dige blungan ora ya. Ora ya wis mantep pisan. Nggih Pak, pangapunten lho Mas. Nggih mboten napa-napa. Pangapunten. Jar menika pun dadi adat ingkang sampun lumapah. Nek bocah niku nek dindek angel ram. Mula niki apik eleke gumantung saking panjenengan. Oh, iya. Karo kanca-kanca yoga. Nek terus niki niku ra barbar. Ngoten, sing apik malah ndang ditabuhi jaranan, pomo metu ya benjaran. Oh ngoten ya. Ganti Oh, tembange. cacar. Ora. Mah, Rian, ambekan ya. Jajal Yan, ngono Yan. Abun Yan, ngono Yan. Nah, ini Mas Luduk. Mas Luduk. Ning ndi bocah kemuyukan? Takon ngeterne engko gekek trah. Bah, masyaallah. Pak Igit, Dalam. niku jane nek teng pundi-pundi. Heeh. Angger petuk kalih Mas kula. Niku mesti polahe ngeten niku. Polahe ngoten niku. Ora tau gelem leren ora tau. Ngopo itu kowe? Endi bocah? Lho. Lah mbok gawa ngono lho. Tapi tak dusi lah Mas, klambiku dicolong. Kowe iki yang ngawur. Kowe iki jane dagelan apa gento iki? Kowe dagelan apa gento? Nyapa ndadekake ngono barang. Tak dusi lho kok malah klambiku colong. Lho ngono kuwi didosi. Ditunggoni. Bar dicepati ditunggoni terus didelok. Tak kira lek dicelup. Ayo golek. Endi? Endi? Oh kowe lara kowe. Anu delok ndang lari kowe. Delok. Wah, kowe iki tak kon delok. Dek, kae iso mari ben tabono jalanan sik. Nah, boleh anu. Sik, sik, sik. Cepat, cepat. Iki aja buka ini. Gek, gek, gek. Gek. Sawer, untuk sawer. Oh, oh. Loh. Weh. Mas. Celengan barang, celeng-celeng. Asik. Barongan wedok lho. Nggih Mas. Barongan lanang, barongan lanang. Ayo. Oh, barongan wedok sing kono iso. Jung aku Mas, jung aku Mas. Sik. Iki nyaput. Mas. Iki barongan wedok karo barongan lanang. Baronganmu kae lho. Barongan wedok kok iso. Ayo, Mas. Mas, wis tak omongi. Awas. Sabar ya, Nduk. Kita timbuli sik kene. Sompet. Bok. Ayo Ger, soal Ger. Las. Gila. Ayo, do pinggir. Ayo. Aduh sih. Iya. Wes. Wes. Ngopo kok wis ngopo? Banyune powesing ya. Bocah-bocah. Kowe ya kranjingan kok. Bisa jeduk ciduk jeding mbok gawa ki ya ngopo ngono lho. Wong iki dingge mususi beras mburi iso mbok nggih. Kok iso? Ning motor podis e Pak iki. Isih mambu pesing. Loh, lah kok mripate ning dhuwur? Mripate. Tak kira sing dadi iki e kok iso. Kaget Urung mesti enek sing mripat ning isor enek. Apa ana? Patah kaki. Tapi alhamdulillah sak gaduk-gadukipun sampun dipun pinangkani. Nggih. Ora ketang sak klepatan nggon jaranan Nggih. wonten. Leras. Ada Mbak Kunjung. Oke. Kene. Pun kersanipun ditutuke nggih Mas. Nggih. Ora iki. Sego pecele metu. Alhamdulillah. Kene Mbak Kunjung, kene Mbak Kunjung. Kene Mbak, kene Mbak. Iki adike Mbak Dian. Rumahsaku Mbak Yuwadi kok beda. Wah, Waduh laku. Dalu Mbak Kunjung. Wilujeng dalu, Mbak. Lho, Punjung. Iki anu saiki Napa? dadi artis warung kopi. Iya. Ya ora apa-apa ya. Tak kancani nduk sampean. Nggih, Mas. Tak ewangi nduk, tak ewangi nduk. Nembang-nembang Mbak Kunjung, nembang-nembang. Nggih. Napa, Mas? Napa lagu sing kekinian Anu, napa? Ya. Dinok napa? Ah, Dinok. Sampeyan kali Mbak Yosi nggih. Iya, duet karo Mbak Yumu. Iya, Mbak Yuwadi, Mbak Yuwadi. Kula kan- Pelawake Kakang Adi, presindene Mbak Yuwadi. Nggih. Jenengan yo Kakang Adi to. Jenengan Karo? karo Bari. Tak kira karo Monceng. Enggak. Ora ya adoh karo Monceng. Saudara. Monceng iki anak tunggal lah. Monceng anak tunggal. Tunggal. Anak tunggal kok, Pak. Tunggal wong gendeng ngono kae. Matur nuwun ugi Mas Duwer saking Jakarta nggih sampun kepareng rawuh. Iya. Luar biasa Mas Duwer, Mas Patrick sak kanca, sinden-sinden Oke. muda sembah nuwun. Wis pokoke. Nggih. Kanca-kanca Rembang kok sampun kondur sonten kala wau. Oh, nggih rawuh iki. Sak mobil nggih. Oh, Wah, nggih. sopir karo kernet. Mboten. Komplit kok. Nggih. Nggih. Yo. Iya Mbak Yu Adi ya. Denok. Nggih. Denok. Najan to tanpa keyboard tanpa anu Tanpa gamelan. ya nganggo gamelan. Damel. Bocah kendele. Tak golek tanpa keyboard tanpa gamelan. Coba nduk sak pira nduk? Iya. Coba kayak apa? Denok nggih Mbak Yosi dan Mbak Kunjung. Monggo so, dados. Yo kene nduk, iki nduk, pakai iki nduk.